kinutang-kutang tansah bisa latih aku merasa dan bojoku karo Mbak Eni Wulandari ini lah. Sugeng enjing Mbak Elisa. Sugeng enjang Mas Bagong, Mas Gareng, Mas Petro. Enjing Mbak Eni. enjing Mas Bagong, Mas Gareng, Mas Petro. Enjing Kang Gareng. Nggih, wilujeng enjing. Garenge wayang wong eneng, garenge wayang kulit mlebu. Kok ndak dobel peran. Ngono ya. Ya ora apa-apa. Nggih, nggih. Menika pambutuhan Sri Huning saking kadang-kadang SPJ Sanggar Putra Satria Pambuka Jagat. Wah, nggih nggih nggih. Ugi sukses selalu untuk ikatan keluarga Gunung Kidul nggih Mbak Elisa nggih. Amin, ini luar biasa jam segini loh Pak Igeni. Penontonnya masih full. Penontonnya masih full. Kameranya nanti diarahkan ke penonton. Matur sembah nuwun, pokoknya sing tekan enjang melu lek-lekan melek sewengi nutup paringi berkah barokah rezeki lumintu kabeh. Amin. Amin amin. Senang lek-lekan kok lek-lekan. Nggih jenenge pengembar ya pandemen yo ngene iki. Nggih, nggih. Nyenengne tenan niku. Nggih. Piyayi mriki niku luar biasa. Nggih, pelestari budaya. Napa? Pelestari budaya niki. Oh, nggih nggih Betul-betul pelestari budaya nggih niki. Nggih. Nggih, Sri Uning menika ngangge bawa napa langsung? Langsung. Bawa, Oh, bawa. nggih. Bawa. Nggih. Nggih. Bawane Asmarandono mengke dibagi kalih Mbak Eni Wulandari. Oke. Putri kang sulis tieng warni Putri kang Sulistyang Marni, Sulistyang Marni dise bocah iki ayu banget. Srihaning mastika Oper Mbak Eni Wulandari. Putra Kanjeng Sira lawe Konjuk Bapak Edi Sukirman. Ugi Mas Gamblang masih nenggani, matur nuwun Mas, matur nuwun. Oper Mbak Elisa. Nyawang Mbak Elisa karo Mbak Eni ke rumah saya. Wah, kaya seimbang ngono. Kembar nggih. Kembar, nggih kembar. Kembar sial. Kembar sial. Sial to. Jan ayune ayu Mbak Elisa. Nggih. Ning nek perkara anget isih anget Mbak Eni. Percaya monggo ora percaya monggo. Iso angeti lho. Ya nek Anget Mbak Eni wong wingi ndokku dikempit ae nganti mateng. nika wanudya semampe kok. Mateng piye genah kisutno. Wah. Sing matenge kok ya. Sing disut Lek kapan. kempit kesuwen. Terus ke Mbak Elisa. Bela wirat ya Nanu tan wurang Sri Huning
Aja baleni neh Mbak Eni, nek tak jak ning Jakarta nek tuku apa-apa beli Bang. Aja tumbas. Oh, ganti. Beli, Pak. Lah aku lali kok. Lho jenengan tiwas muni beli bang malah bajute ora penak ngono. Ora penak piye? Lah ki nang jenengan niku beli bang. Beli apa, Bang? Beli teh gendul. Aku lali arep teh botol teh lur. Teh Padha gendul. ae to. Nengane kok mirang-mirangno kancane. Oh iya ya. Padha Ono teh gendul. lali. Terus ya Mbak ini. Nano. Mongko musti kaning Kanca-kanca barongan kuwi nenggani Mbak Eni. Jeh. Ngene kok wah jan. Komplit niku Tangerang niku ana barongane campur sarine kula ning karawitan dangdut reog. Sriuning karya Mbah Sukron Suwanda. Buka saking Mbak Eni Wulandari. Iya Mbak. Sriuning Gusti ketumban laku tuwing saya bakti marang penjerat dangdutnya Mas. Gubuk Asmara.
Matur nuwun Mbak Eni. Iki mau Srihuning pambutan saka Sanggar Putra Satria Pambuka Jagat. Bacut ki gubuk asmara langsung Amarna. wonten mriku joget-joget Pak Igit. Wonten pundi? Mriku. Mriku. Dari mana ini, Pak? Ikatan Keluarga Gunung Kidul. Wah, seragam. Seragamnya Komunitas-komunitas wayang. Yes, tahun. Nggih. Tadi ada permintaan juga dari panitia sambal kemangi Pak Igit. Oh, nggih juga ada gerajakan Banyuwangi juga tadi. Nggih, siap. Nggih wonten nggih kathah enten Lestari Pujaningsih. Oh, nggih. Ngono. Banyuwangen, Truk. Ayo, Banyuwangen. Banyuwangen. Iki Banyuwangen. Ning nong. Kene dikancani Mbak Yosi kene, Mbak Yosi kan. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Ngene. Mbak Yosi kan pundi? Nggih, ngono. Padang bulan ning pasisir Banyuwangi. Padang bulan ning pasisir Banyuwangi. bareng ini terus Mas Gamblang kelingan kampung halaman. Nggih. Wong piyai saking Yai saking Alas Banyuwangi. Kumitir. Oh. King Banyuwangi. Nggih, Mbah kula mberayu mriku. Nggih, King Baluran Mbak Mas Gamblang niku. Nggih. Gerajakan Banyuwangi nggih, gerajakan Banyuwangi. Mboten usah bawa. Oh, mboten usah niki pun. Oh, niki mengke. Oke, niku nggih angsal salam saking Mas Dika AC katur kagem Pak Muso, Oh, terus oke, Pak Mas Muso. Parkun kalih Mbah Budi Oh, ngoten. nggih. Grup Senori Tuban. Nggih, Wono Asri, Nggih, Wonosari apa Wonosari. Oh, nggih Wonosari. Tuban. Tuban nggih. Ya. Iya, gerajakan Banyuwangi. Oke. Hati-hati iki yogane wis suwe ra tau nabuh, Truk. Nggih, Pak, nggih. Dadi sok kelingan sok ora, sok kelingan sok ora. Catet-catet. Yo ora yo nabuh terus. Ning lagu iki maksudnya suwe ra tau metu. Ngono. Biasane metune kupu cedung kae. Pun niku garapan wangel dhewe sak donya. Iya. Sarah-sarah. Coba kayak apa gerajakan Banyuwangi Mbak Yosi dan Mbak Elisa Dados. Kerajaan Banyu
ponakanku Rina ya isih betah melek. Yo ngene iki, Nduk. Pak Lik nek golek duit ngene iki, Nduk. Oh niki ponakane wau. Ponakan, nggih. Ngeten mengke nggih jenengan sangoni niki. Ya jelas. Oh, Melu terus ya nok ya. Mboten wong daleme mriki kok tadi. Oh niki. Nggih, nggih. Kerja di Jakarta. Dalem mriki napa mriko? Mriki cedhak pasar Saraswati ngono. Sing nganggo sempritan kok to? Aku sempritan. Kamene juru parkir. Oh, padahal. Nggih Mbak Elisa kula wau Gerajakan Banyuwangi. Nggih, sampun ngaturaken. Nggih wonten ingkang nyuwun wah ninggal katresnan kalian nyuwun Tadi Lestari ya. Lestari, ya. Lestari nggih, Lestari. Janingsih juga ada. Nah, monggo Mbak Elisa pilih Lestari napa Pujaningsih, nderek. Lestari nama Pujaningsih, nderek. Lestari. 50-50. Wow, Lestari senengan kula. Oke. Nggih, heeh. Ijen apa nyuwun Oh dikancani? ini sama yang Lila. Ujang Ayo suka. Lila. Bercollaboration. Collaboration. Yes. Ben Nah, iki kondang lagi kaya Mbak mirip, nah, iki. Elisa. Nah iki lagi mirip, berarti Ya, kowe nah, ngarani Mbak Eni ora mirip. Aku nggak berani ngomong gitu loh. Ning mung nek iki rada Iya, mirip. iki rada mirip. Kowe arep ngomong nek Mbak Eni kaya mbokmu ngono. Ora Pak, iki giwange Mbak Eni aku nek tanpa Mbak Eni ra nggo giwang aku iki. Oh, ngono. Iya. Mbokmu. Mbokmu, kanca. Iya kanca. Ya, Lila. Ini kan Mbak Lila masih kuliah wonten Lestari. UNES. Ya, semester berapa Mbak Lila? Akhir banyak. Oh ya, semoga cepat lancar. skripsinya lancar selesai. tanggapane ora tau masuk dene. Oh, disambi-sambi ya, Nggih. nggak apa-apa. Semester ki ya siji pok loro pok tekane 8, semester kok banyak ora diceoti pok piye sampean. Nggih. Lagune Lestari. Lestari ya. Mbak Elisa dan Mbak Lila. Dados. Yang sini tahu lagunya, ikut nyanyi boleh. Wah, Masih bersama Cak
aturan ngene apike. Apike. Kompak mantap. Iki mau ning notasi nggon latihan gamelane Pak Saimo ono Gerajakan Banyuwangi. Ono Lestari ngono. Berarti sering latihan di sana iya, ya, iya. bagus. Nggih. Karena Ikatan Keluarga Gunung Kidul dapat bantuan gamelan dari Sri Sultan. Luar biasa. Nek ra dinggo latihan eman-eman. Eman-eman. Harus diaktifin. Niki nek ora presiden kabeh tanjake. Nah, eman. Wiwit Mbak Elisa, ayo Mbak Eni, Mbak. Ayo Mbak Eni. Mbak Eni nganti Mbak Melani jumeneng kabeh. Oh. Bu Yuyun lenggahke mawon Bu, ampun ngacung-ngacung ngoten. Nah niki nggih niki. Wah. Saking kula Pak Dul bakso Solo. Weh nggih ninggal katresnan nggih. Kunjuk keluarga besar saking tlatah Ngelo Sumber Agung Pracimantoro ingkang wonten Jakarta. Nggih. Ugi katalumpen dumateng bakso laras Ciledug semoga tambah sukses. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Wah. Ini. Ndi. Aja dikukuti sik lho, Wan. Bose Iwan hadir. Ayo, nggih, matur nuwun Mas Iwan Kondang Sutrisno. Sampun berkahi. Kuwi mbiyen yo dalang bareng kowe dalang. Suran ning canggar-cangkraning Rat Rembang ngono sing meyang Iwan lakone Gatotkaca. Wah. Elok. Ayo. Gareng lugo. Kowe lugo rek. Ngelek-elek pemandangan. Mbak Yosi agak maju menjadi leadernya. Iki jaranan iki. Polahe rada akeh. Wironmu kenapa Put kok udar terus ke sore? Wiron ki apik yen udar, dadi gerakane iso klembrak ngono kuwi. Lho, wirone Mbak Eni ember. Wiron ember. Nika kunjuk kadang-kadang IKG Pak Edi Sukirman, Pak Amarno, Pak Wasono, komplit Pak Saimo. Ninggal katresna digarap Jaranan Jawa Timur. Oh, iki. Engko kolaborasi karo Barongan, kolaborasi karo Ketoprak. Wah, anggere muni Ketoprakno sing nyiter dak-dek. Ora wis pengendang hebat. Ayo. Coba kaya ngapa ninggal katresnan slomprete di sebul Mas e. Oh. Yo. Ya. Cokro Turangga sang Yosowan.
parikam abang sing marai delok meneh dadi
Eli. Mbak Eli. Niku lagi ninggal katresnan. Biasane nek tanggapan teng desa mriku walah saya ngedan mulih niku. Nggih, nggih, nggih. Iki matur nuwun Mbak Elisa, matur nuwun Mas Gareng. Nggih, kathah lepatipun nyuwun agung ing Samudera Pangaksomi. Oh, samudra Pangaksomi. Oh, nggih, sami-sami. Nggih. Nggih. Nggih, nggih, Sampeyan matur lho